Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki pepanggian malih kalian kulo Ibu Nungki Adelina ing materi lan kegiatan pasinaon basa Jawa. Pripun kabare bocah-bocah? Ojo lali, tetep nindakake protokol kesehatan. Lan uga tetep jaga jarak lan ing omah wae. Nah, para siswa, dino iki kita bakal sinau materi basa Jawa. Mligine khususe materi teks cerita wayang. Dadi, ayo saiki bebarengan awake dhewe sinau materi teks cerita wayang. Nah, para siswa, dino iki awake dhewe bakal sinau materi teks cerita wayang. Ing teks cerita wayang kasebut, kita bakal nyinaoni apa wae kang dadi pangertenane. Apa wae struktur teks cerita wayang kasebut. Jenis-jenis wayang lan kang paling penting carane nentokake pesan moral sajroning teks cerita wayang. Banjur direlevansiake utawa digayutake karo panguripan saben dino. Kompetensi dasar, kompetensi inti lan indikatore kaya mangkene. Nah, para siswa, apa to jane wayang kuwi? Wayang iku asale saka tembung mahyang. Ateges tumuju marang Gusti Kang Maha Tunggal utawa Gusti Kang Maha Kuwasa. Ananging uga ana sing ngandharake wayang kuwi tegese wewayangan utawa bayangan. Babakan iki lan landesan amarga wayang iku minangka gegambaraning panguripan manungsa. Dadi bisa diwastani yen cerita ing sajroning cerita wayang kuwi gambarake cerita panguripaning manungsa. Lan yen kowe mangerteni pagelaran wayang, mligine pagelaran wayang kulit, kowe bakal ngerti ana siji paraga yaiku diarani dalang. Ing terminologi basa Jawa, dalang asale saka tembung ngudal piwulang. Ngudal iku tegese nyebarake utawa ngandharake. Lan piwulang tegese ajaran utawa pitutur. Dadi bisa diwastani yen dalang iku pawongan utawa wong sing nyebarake ajaran, sing nyebarake pitutur sarana pagelaran wayang. Dadi bocah-bocah, pagelaran wayang iku sejatine ora mung bisa dadi tontonan minangka sarana hiburan, ananging uga bisa dadi tuntunan. Iku mau pangertenane saka wayang. Saiki kita bakal ngrembak ngenani jenis-jenis wayang. Sebenere sejatine jenis-jenis wayang iku ana akeh. Ananging ing kene Bunungki bakal ngrembak 5 tulodo lan jenis wayang. Sing kapisan, nah iki mau
wayang apa kira-kira? Nah, iki minangka wayang kulit. Kang bahane utawa asale iku saka kulit lembu utawa kulit kewan. Banjur dikreasekake lan dadi wayang kulit. Wayang kulit salah siji wayang sing misuwur utawa terkenal ing daerah Jawa Tengah, Jawa Timur, lan Yogyakarta. Sopo sing sampun nate nonton pagelaran wayang kulit? Nah, saliyane wayang kulit iki uga ana jenis kang liyane, yaiku wayang wong. Nah, wayang wong iku pripun, Bu? Wayang wong minangka pagelaran wayang, pamentasan wayang kang diperagakake langsung, dipentasake langsung dening pawongan. Gunakake ageman utawa busana kang nggambarake pagelaran wayang iku. Saliyane wayang wong uga ana wayang golek. Wayang golek iki asale utawa bahan dasare yaiku saka kayu. Kang digambar wujud kaya boneka lan nggunakake klambi utawa didandani nggunakake klambi padha kaya lakon-lakon wayang. Sing kepapat iku ana wayang klitik. Apa iku wayang klitik? Wayang klitik niku wayang sing uga asale saka bahan kayu. Dadi saka kayu. Ananging sing bedakake karo wayang golek, wayang klitik iki wujude padha utawa meh padha kaya wayang kulit. Dadi bahane kayu nanging wujude kaya wayang kulit. Diarani wayang klitik amarga nalika ngobahake kuwi suarane klitik-klitik. Nah, mula diarani wayang klitik. Tulodo sing nomor 5 iku ana wayang beber. Wayang beber iki biasane digawe iku nalika ana kain mori kang dawa. Kain mori kang dawa terus digambar cerita-cerita wayang. Anggone mentasake kanthi cara dibeber. Nah, iku mau jenis-jenis cerita wayang utawa jenis-jenis wayang. Saiki kita bakal sinau struktur teks cerita wayang. Cerita wayang iku kalebu cerita narasi kang duweni struktur. Apa wae strukture? Sing kapisan ana orientasi. Nomor lorone ana komplikasi. Kang angka telu ana klimaks. Nomor papat ana resolusi. Nomor 5 ana reorientasi. Lan nomor 6 iku ana koda utawa amanat. Nah, saliyane struktur teks cerita wayang mau, ing saben cerita wayang kuwi awake dhewe bisa dudut utawa njipuk pesen-pesen nilai budi pekerti kang ana sajroning cerita wayang. Iku diarani pesan moral ing cerita wayang. Kepiye carane nentokake pesan moral? Iso dijupuk kanthi cara nintingi utawa mangerteni jinglengi watak lan perilakune para paraga ing cerita wayang kasebut. Dadi kowe bisa njipuk pesan morale saka alur ceritane lan watak wantune para paraga tersebut. Saliyane pesan moral kang kinandhut, anggone awake dhewe maca teks cerita wayang iku uga duweni fungsi lan tujuan.
fungsine minangka sarana nuduhake gegambaran patrap lan prilakune manungsa lan lan akibat saka patrap lan prilaku kasebut sarana cerita wayang. Dadi awake dhewe iso ngerti sebab akibat patraping manungsa, tingkah lakune manungsa saka mangerteni utawa maca teks cerita wayang. Amarga mau wayang iku minangka kaca benggala, wayang iku minangka gambaran uriping manungsa. Saliyane fungsi uga ana tujuan. Tujuan pamacan teks cerita wayang minangka panglipur sebagai sarana hiburan. Saliyane kuwi uga bisa dijupuk nilai budi pekerti, dijupuk pesan moral lan hikmah saka isine teks cerita wayang. Saiki para siswa coba dimirengake Bunungki bakal nyariosake nyeritakake salah siji cerita wayang. Kang irah-irahane jenengku Gatot Kaca. Disimak bareng-bareng ya. Nah, para siswa, iku mau salah siji tulodo teks cerita wayang kang irah-irahane jenengku Gatot Kaca. Saka cerita wayang kasebut, awake dhewe bisa ndutut pesan moral lan nilai-nilai budi pekerti. Kayata sikap gotong royong, berpikir kritis kanggo mecahake sawijining masalah, lan soho sikap nalika awake dhewe manembah nyenyuwun utawa beriman marang Gusti Kang Maha Kuwates utawa Gusti Kang Maha Kuwasa. Nah, sikap-sikap kuwi mau kalebu berpikir kritis, kalebu gotong royong lan beriman, kalebu sikap-sikap pelajar Pancasila. Lan uga sikap-sikap kang bisa dituladani saka cerita wayang utawa teks cerita wayang kasebut. Nah, para siswa, dino iki iku mau kabeh materi sing sampun Bunungki andharake. Kita pungkasi ing kene, Bunungki cekapaken materi teks cerita wayang iki mau. Aja lali tetep nendakake protokol kesehatan, tetep jaga jarak, gunakake masker lan ing omah wae. Cekap semanten ingkang saged Bunungki aturaken, kirang langkungi Ibu nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.